Cahya kang sumunu sumunar hami mbuwi pajar juru kedaton lah menikoto warnani sang narpo dayinto garawaning Prabu Duryudana putri saking mondoro kohat majalaning Prabu Salyenging Angka Tiga sosilah Dewi Banuwati ya Dewi Banawati ya Dewi Tanuwati sejilah Dewi Banuwati, Banawati, Tanuwati yang mengkuwer di cahyani sang Dewi yang cilandro bindo soroting toyo dasar gandes luwes merati lolewane milangoni yang mesem semendanya ngati katingal rikmomomak ngembang bakong palarapan pindo keluong alis delirit rodok lengkong beripat belalak sembung layung pangarasan nyigar demung grana ngurungi tansi nambung talingane hanjamur bung godhek lemes ngrambut jagung lambe abang tur wasis nembung ngolan-olan janggal nira pundhak padha nrajuruk mo astara dok medhang kara drijine sasak sesada-sada dodo wijang dihungalake payudara ndemenakake padarane macang luwe mung sak tekem bangke aneh pocong sedeng lir ginawe pupune ndebok semende kental kial ngemanakake tungkak bundur kaya butar dibubutake pawakane gedhe dhuwur kulit kuning tanpa lulur agemane ora ngawur yen lumampah bisa ngatur ayune datanpa luntur
ora neh sapa mulat pikir bisa kuwur teman yang turu nganti digawa nglindur. Ginaro Prabu Duryudana putra kalih manging dereng nate karengon tegese ora tau padu. Sebab sang Dewi pinter ngladosi apa sakresane ing neraka. Ora neh Prabu Kurupati nadyan ratu mung setunggal garawanipun. Sampun to ingkang wayuh nyimpen kemawon boten. Sami kalian Pak Parwoto. Sebab wis antuk sejati ning pemarem. Awit saka pinteri sang Dewi ngladosi marang ing neraka. Ngantos kalukan ning kandha nyata Dewi Banowati wanita sing pinter ngapokke wong lanang. Nuju lenggah kadhep Sang Hyang Paramban amir sami beksaning para pedhelawan srimpi. Rampunging beksa suing gending ana tengara kunduring sang katong. Sigra sang ratu menyat saking palenggan. Hama pak kunduring roko sang ya poro mbani biring marang jengkaring sang ratu Panowati. Sopo Brahmani pawarna taringkang Ong Rok Mutioro Araras Ong Wetur Yomoro Nilobro Prani pager tunjung nyo manten lumeng Inten ing kapura macawi inten Iwang Surya katon nuju ala one more.
dereng dangu kon turipan tuweng sing nuwun. Kula matur mangabot mugi konjuk Kangjeng sing nuwun. Yayi Ratu, ndak tompo banget ing panjenengan kusura ngaturake pangabekti yayi. Lan aja kurang pamengku sawetara pun kakang mapan ing madyaning pasiwakan. Golong rembug yayi. Dina iki pun kakang bakal budhal hang luruk perang. Wigati bakal ngrampit praja Wirata sabab dadi srana nyurmake praja Ngastina. Yen to pun kakang kelakon bedah negara Wirata, saya bakal sumunusara ing praja Ngastina yayi. Patobat. Badhe luruk bandha yuda Kangjeng Senuwun. Yayi Ratu iya. Menawi ngaten kula mboten kantun badhe nderek Kangjeng Senuwun. Iki dudu wancine wong Srimbit. Pun kakang bakal lumruk ing madyaning Rananggana. Yen to nganti Yayi Ratu kuwi bakal tindak. Cilike bakal tatu den gegaman, gedine bakal sirna sabab akeng senjata ingkang lumarap ing madyaning paperangan. Nyuwun pangapunten nadyan kula menika sepating wanita nanging dodho kula ngurup jiwaning prajurit. Kula menika winengko paduka mboten namung ing ngarep kamulyanipun kemawon, nadyan to wonten damel pari damel kula mboten badhe kantun Kangjeng Senuwun. Mengkono kersane Yayi Ratu. Kula meninggi. Iya. Yen pancen tak pambeng ora kena. Mongso borong Yayi Ratu ya mung kudu digawe kami luwih dhisik sabab iki bakal manjing jroning paprangan. Kula sampun tata-tata Kangjeng Senuwun. Syukur. Ya mung sadurunge budhal lumuruk perang, ayuh Yayi. Pun kakang dereto manjing marang madyaning pamujan nyuwun ing ngersaning Gusti. Lamun Yayi Ratu nderek nyuwun kaya bakal kasempatan saning pun kakang sabab apa? Manut ujaring para pinter, wong lanang karo wadon kuwi dayane ampuh wong wadon. Yen wong lanang nglakoni 40 dina, yen wanita cukup 7 dina kuwi dayane padha karo sing 40 dina. Nuninggih ingkang mangkono ayuh cawis sajing majaning pamujan bareng lawan pun kakang yai. Kala ulat lere tatet ambarong kang pamulu halus manis maweh kong sembotokeng hatetek mondorangkong aku rehpan dadi pantes melat kong ing pong kaluhuran sabdanipun sinuwun lakar mboten klintu bilih kula gadah semah arupi gandarwa gangsal cacahipun ingsun rumangsa ngungun ing ngatasi sira manungsa wantah garbi bojo kok gandarwa Salindri. Kurang apa nggone Yayi Pati Kencaka Sawargi bakal ngrenggo marang uripmu.
ing ngatasa pangkat nindya mantri muka kewiyos kang dadi pangandikane nembung bakal momong sira salindri. Nanging sira wangkot sapa wedi marang bojomu Gandarwa Lima cacah iku mau. Kirtang oleh gandrung marang jeneng sira nganti suwargi Ayu Kencoko. Hanyanggong kelawan bojomu mapan ing pojok ing beteng Wirata. Ingkang manut katerangan bojomu oleh ngaton ing saben madya ratri. Salindri kateman Yayi Kencoko pinanggih kelawan Gandarwa bojomu nganti dadi bandayuda kang temahane Yayi Kencoko gugur ana madyaning palagan mung sabab nglabuhi katresnan marang sira Salindri. Ola dalah Salindri, Salindri, mongko kowe ngerti dewi Yayi Kencoko kuwi bebau kanan Praja Wirata, bebeteng Praja Wirata. Beteng Praja rubuh mung sabab saka pakartine wanita kang ditresnani ora gelem nglanggati. Yen macan wisane mapan ana ing siung. Yen ula wisa mapan ana ing upas. Neng yang Salindri wiwit pucuk rambut tekan dlamakan sikil kabeh mawa wisa. Ing atase sira suwita ning Wirata setahun durung genep. Wis njebolke beteng Wirata. Salindri, ingsun sipating Narendra. Rumeksa marang jejege ngadil. Adil ngadeg jejeg pirantine mengukum kelawan ganjar. Ingkang luput dipidana ingkang labu praja diganjar. Mongko wis nyata-nyata lamun sira gawe kapitra ning Praja Wirata. Dadi jalaran sedane Yayi Kencoko. Yen mestine hukum pati kang tumuju marang Salindri. Nanging gandeng ingsun timbang. Nadyanto durung setahun sira suwita ya wadene wis bisa ngladeni marang anakku Ragil Si Utari. Kang mangkono Salindri, paukuman kang tumibeng Salindri ora tak hukum pati nanging wiwit dina iki Salindri kudu lunga saka Wirata, aja ngambah tlatah Wirata iki hukumamu Salindri. Ong. Ong. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspogung mijil. Ong. Dudah tanpa karya sengkan mekan Gusti gelung rinusak sekarnya sumawur gambir meladi. Om. Ing. Sinuwun sesembahan pundhen kawula. Iya nyati natap alukoro dadane ngabdi paduka pun Salindri dupi miyarsa sabda paduka ingkang sinuwun. Mboten nyana bilih paduka wentala nundhung dhumateng pun Salindri ingkang dereng kinanten nyata kelepatan kawula. Monggo nyatanipun mboten kirang-kirang anggen kula ngaturi paprayogi dhumateng swargi Raden Patih Kencoko. Kula lamak ing manutya ingkang sampun patembaya sampun ngantos duraka wangsa wangsa. Ewa semanten mula kedah nampi penandang ingkang kula sandang kedah kesah saking negari Wirata. Duh sinuwun. Punapa sakinten boten wonten pangaksawa ingkang demawah dhumateng abdi paduka pun Salindri.
kowe tak tundung wis gedhe pangapuraku. Sebab yang nganti kesuwen mapan ana kene ndak kira ora mung pang-pange wae sing bakal rontok. Tekan bontose nek ora ngati-ati uga bakal rubuh saka ing sing ngangsana. Sapa wonge kang ora ketliweng kang dadi pikiran nonton marang kahananmu Salindri. Bah. Utari, Utari golek batur kok ayune kaya ngene. Nek ora prayitno sisip katurangane malah manduk nyang awakku dhewe. Ingkang mangkono Salindri. Ya mung iku pangak sapa kang tumuju marang Salindri. Aja dadak nganggo ngruntuke lho. Karepin slamet uripmu kudu kowe lunga saka tlatah Wirata Salindri. Sinuwun. Bilih sampun tetes kepareng paduka ingkang sinuwun. Kula namung ndherek dawuh paduka Sang Prabu. Namung kepareng kula nyuwun inah saking sawetawis. Nyuwun inah. Nuwun inggih. Pirang dina? Mugi jangkep setunggal warsa anggen kula suwita dhateng Gusti Retno Pari. Ndak petung genepi setahun mung kari kurang limang dina. Kanggo apa ndadak nyuwun wektu limang dina? Ing pangajap kula badhe pamit kalian para sanak sedherek kula langkung mumiyen. Tuwin kula badhe ngemong raosipun Gusti Putri. Mugi sampun ngantos medhot raosipun sabab badhe kula tilar sinuwun. Oh iya. Yen to pancen bakal kanggo pamit marang sanak sedulurmu kang wis wanuh kelawan sira. Ndak idini mung limang dino. Wis limang dino, kowe kudu lunga. Lan kowe nyuwun sangu apa? Sinuwun. Kula mboten nyuwun sangu menapa-menapa, namung nyuwun sangu pangestu paduka ingkang setuwun ngayomana dumateng badhe lampah kula sinuwun. Lenglenging driya mangu. Mangun kong kanduan rimang lirlino tanpa kanin. Yen tang tulus mengkutyah utomo. Ya. Ndak idini Salindri. Mongen rasaning Gustimu Utari. Ojo kong simedot pikiri. Ndak pengestoni Salindri. Weh. Ladala. Ing ngatasé mung ngadapur sipating pambiyantu sipating batur ora nyuwun sangu bandha mung nyuwun sangu pangestu. Tak pengestoni muga Gusti ngayomana lakumu Salindri. Kula nyuwun pamit sinuwun, kula nyuwun tambahing pangestu. Kangko kula wonten dawuh. Tak sawang kok gelarapan pandulumu bareng nyumurupi Salindak Tundung. Ana apa? Mboten napa-menapa Kangjeng Sinuwun. Apa sira darabi rasa tresna lawan Salindri? Mboten. Wis kulino karo Salindri. Kulino mboten namung asring pinanggih kalian pun Salindri. Ana ngendi? Wonten peken menawi Salindri kautus Gusti Putri dateng peken tertantu pinanggih abdi paduka pun kangko. Ngono. Kula nyinggih. Kangko suwitamu meh bareng lawan Salindri. Ning dhisik kangko. Mung sedina lete. Kula nyinggih. Sira tak pari pangkat tandha
tegese tukang nompo sapon pasar. Kulon nyininggi pasar kuwi sing kanggo bangun duwiting kabeh para kawula kang tak kelumpukake. Kang mengkono kangko pamundutku marang sira kangko. Nalika jaman pasar durung dibangun akeh mbok bakul kang maparno kono. Sakwise pasar dibangun becik aja lali karo mbok bakul sing dhisik ya kangko. Aja nganti kowe ngebot-boti marang para mbok bakul kang mung sethithik oleh-oleane. Kepara padha dhisikno mbok bakul kang biyen maparno kono peno papan kang salayak. Nuningi ngestokaken dawuh kaping pindhone aja lali resi ing paselan orane gumantung mbok bakul sing mapan ana kono tumuli padha kandhan kang padha ngreksa ing ngreh resi aning pasar ngestokaken dawuh lan maneh elingno marang mbok bakul Narapraja ora bakal gawe kapiturane para mbok bakul gelem ditata mapan marang panggonane dhewe-dhewe aja nganti padha dasar bebakone nganti mlebet tekan ing tengahing dalan. Mundak ganggu gawe kang padha lumaku. Nuwun inggih mangke tumuli badhe kula estokaken sabdaning sinuwun kula imutaken para mbok bakul. Kejaba saka iku kangko. Ing ngatasé sira iku sipating tukang nampa sapon pasare wadine ndak caketake sowanmu. Ya mung sebab sira pinter ngladeni marang Prabu Mangsapati. Kulon meninggi. Sira biyen ngaku nate suwita Nalendra Ngamarta buyutku Prabu Puntadewa. Apa bener? Kaluhuran sabdaning sinuwun awong tanpa rupi abdi paduka kangkon nate suwita dumateng Nalendra Ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Jaman sira swita marang putuku Puntadewa nyambut gawemu apa? Namung ngladosi sesukanipun Sang Nata Prabu Puntadewa. Ngladeni sesukaning putuku Puntadewa. Nunyen inggih. Senengane apa? Kala mangsa sesukan dadu kula ingkang ngladosi. Lho. Puntadewa kuwi wis kondang selawase ora tau seneng main. Kenapa kok sira matur yen seneng main dadu? Mboten kangge pakulinan tuwin pekareman, namung ujubipun supados pirsa caranipun tiyang main. Menawi sampun pirsa dumateng cara tiyang main mboten gampil dipun apus krami mekaten sendhuwun. Ngono. Nuli nggih. Iya. Bisa nambah kaprayitan sapa ngerti marang patake wong main. Kulon nyinggi. Mbok aku diajari. Sinuwun sampun ngantos paduka kepareng tumindak sukan main menika kirang prayogi. Kepareng imut dumateng lampahanipun Prabu Puntadewa. Inggih sabab anginipun ngladosi sukan dadu kalian Prabu Duryudana temah kecalan negari sak isinipun sinuwun. Pinter endi ratumu karo kowe? Waspata endi Mangsapati lawan Kangko? Kepengen aku mau ajari Kang Wigati ya kaya si Puntadewa. Ngerti ya marang carane wong main. Ing kono bisa ngerti marang pengati-ati. Bisa ngerti yang kewaspadan. Kula nyuwun inggih. Namun dhewe kula ingkang sowan Kangjeng Rama. Ya Pala Pandhawa yuk gumulung mangusiring soto Kurawa kambah kongke surukati utara gawe kaget ana wigati apa utara Kangjeng Rama matur wuninga menika geger ing alun-alun lho ana apa wonten parang muka handa tengi parang muka Nuwun inggih. Sopo? Nuwun inggih. Narendra saking Trigarta Prabu Susarma. Anggelar baris badhe ngrapi negari Wirata Kangjeng Rama. Wei, lah keparat Narendra Trigarta. Mantu wurung gawe geger.
wangunan duwe petong dumeh kencowis pateng lampos utoro kalau anak non iya utoro wonton dewa sawe gak nuwati pulau tak ketok ini dewi nuri monggo lu jirakin Kanjeng Rama. Sikoro cangcut mergut ngembat watang ngeraposo mungso sangkep jojo kantaran pau sayakti ong dingolino prateng lampus sirna matyaning palukun ing wah ngregancang ana matyaning ranenggana sapa iki tambuh marang aku bali takon sapa aranmu wah talah tambuh marang aku kaseting sang prabu Susarma tumenggung Maesa Kurda tumenggung Maesa Kurda iya sapa jira Atma jendera ing wirata kekasihku Raden Wratsangka Wratsangka kaparnyata Wratsangka endi adhimu sing jeneng Utari dadi bayaning ratu Gusti ku Pratenaga Tirta kumalancang biyen tinulak saiki mbacutake laku kasembatan sedaning ratu patun isa nglangkai banging Wratsangka babuh arep apa wani marang aku aja ijin ayo ngebiyo bareng moro Babu, babu, keparat siro Wratsangka Masih
dadam. Awas.
Pas. Ya. Ati. Ati yang mati aku. Tanggor kowe le. Markanen Patim. Ayo, Adil. Jabang bayi, wah tak kira kuburan melaku, jebul menungso ngendek lakuku. Kowe mbojo sia-sia mas, sia-sia piye? Sing tok getak mawala tanpa rupa ya perjurit, tok dodok kena ling ngrasake bareng kowe mara ngaya ya terus ngetak nganti maut sak gaman-gaman iki mesake ling ngelusi mas saking sing ora umum nek lumrahe wadya belum maju kuwi nyandak gaman ya mung siji apa kae-kae iki loro la kok gaman sak warung digowo kabeh kuwi jane iki arep perang arep padha keris. Lu ya sabab saka prigelolah gegaman kok. Nek cara nggonmu nggo gaman akeh iki ora umum, nek cara nggonku wis lumrah. Nek ora pinter nyekel gaman tidak mungkin membawa sebanyak-banyaknya, Mas. Wah, cara melayu. Kowe apane kalau tak getakke mau? Iki sedulure IP. Wo, IP-mu to? Iya, Margo kaya adine tak pek. Ning ngono ADP. Iya mongko jane ponak aku dhewe. Piye iki nek? Mulek kaya entut. Jenengmu sapa? Tambuh marang aku. Raden Tumenggung Marga Tirta. Marga Dalan Tirta Banyu. Anak putune pelumpung iki. Marga Tirta, Marga Dalan, Tirta Banyu iki bener iki dalaning penguripan sapap dalan banyu, banyu iki penguripan. Ya nek ora sat. Cerewet. Ayo ngaku mumpung tak tabok sirahmu. Wong kok plengah plengeh ya apa aku iki plengehamu apa piye? Aku mau kirtesno karo kowe. Ah, jangan ah. Oh, tak patak watu raimu kowe nek. Aku melengeh iki pancen wis dadi watake kok. Iki hati dalam wirada. Temenggung Yudhawala celeng. Wo lalaya. Dudu menungso to iki. Temenggung Yudhawala celeng ha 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 ha. Temenggung pangkatku Yudhawala jenengku celeng tak padhaki raimu kuwi. Ha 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 guyuku ngono kocluk. Oh aku ora sudi dipadhaki celeng mas. Ala ki rak sabab durung permen olehmu nyawang. Aku wis Sri Gunung lho. Sri Gunung iki piye? Didoi elek ning cedhaki manis mas aku iki. Wah, ngapike awake dhewe. Kowe iki didoi kaya munyuk.
dicedhaki kaya cenguk. Oh, bosen urip wong iki. Ayo ndi Prabu Mangsah Pati kon tanding karo Marga Tirta? Hah? Kedhuwuren kuwi mungsuh Ratu Gustiku. Ayo sing elek dapure iki tandang ngono. Kowe nek kena taeman aja mbacut tanding karo aku ya, Mas ya. Tanganku tengen iki kuburan. Kiwa iki neraka. Ora wedi. Kaya ngopo katik dayamu? Pamito karo bojomu sik. Ninggalo alamat. Nek sewanci-wanci mati genah lekku ngrukti lekku ngirim ki layonmu. Sing mati aku apa kowe? Kowe tak eman gelem apa ora? Gelem ta gak? Gak gelem ta? Iki. Wong bongol kok diwarai. Wah, kemendel-kendel bocah iki. Kok nabok sirah. Ayo mungsu maraku. Sepiro banggamu. Para ngati-ati. Tempiling godil gaya lumajang mledhos utekmu. Sing ngati-ati le. Ayo
Bajo. Ano siang kui. Katangmu podo warang den pecik besok hamendemo baris kang prayitno yuwa saronto wonging dwara wati ing kuah sapa iki tambuh marang aku Raden Utara sapa sira Warangka Trikarta patih Warahbala endi wong tuwamu. Ojo ngrayang kuncane Kanjeng Rama. Ayo aku, ayo Rama. Kumlundung sirahmu mulih mungkari bathang kowe keparet. Hei! Aduh! Ah! Hei! Ya! Dadam. Awas. Ah, rembok balemmu kowe. Ayo, rembok Suramarta. Ajaib. Wah. Aduh. Ah, ah, lo. Ah, toyem mati. Ah. Tanganku tak jauh dong, parah. Kata sumyar kuanda mubar. Hot, ah, awas, ya. Yeah.
Mundurah terajangnya deh. Sunya pratangka windu wiyat amun-amun lirik gumampang maletik mancolot putusing sewang ulun lamat-lamat sedasa watek nyoileng ing hamuk Sramarta Jayamarta. Wah, iki calon maratuwaku. Sang maratuwa aku mantumu sing prapto sang maratuwa. Langap-langap waton ngucap wong anake wedok ora gelem kok nekat wae. Prabu Susarma, cetha yen kowe ora niteni marang kebajikan. Kowe biyen nglamar marang Atmajaku Utari. Monggo nyatane sira ora bisa ngalahake marang Sawargi Ayu Patih Kencoko. Kowe jare wis teluk ewadine bareng adikku temekaning pati kowe isih mbajuti laku Pratimur Jiwirodo. Susarma, wis dadi prastiyaning Prabu Mangsapati. Kowe kuat dadi mantu kuwaton, kowe kuat nampani epek-epek kowe iki. Wah, adalah maratuwa apa iki? Njajal karo atmo mantu. Mara maju klakon nutak ludira sing ati-ati kowe Prabu Susarma Parat. Punjung aku parek markane sempal kau arep jajak karo calon mantumu parek. Ya, ayo alasa. Wah, rada atos epek-epek. Jebul tandang njaluk pangapura sikilku tandang nomor tuwaku parek. Singat ayo hut wah ayo amuk turup ayo ayo
Waduh. Wah. Ya, kuat-kuat ke. Abot apa benar Rabi Ayu. Hut. Pedot kupingmu, woi. Ya, burung kalah gue. Senjat orang tidak dibandan parat. Ya. Untuk mah. Lakon gue tidak dibandan gue. Waduh sikil maju parah. Serimpong sikilmu eh. Ya. Hoi. Ah, ayo gue. Akon tak dipandang gue. Ah. Wong Wirata jalo kilangan tak bondo ratu kristemu tak boyong yang negaraku kowe kelakon jalo ratu moto di Joli Putih Wirata Barat Bumi konjang kancing langit kelap-kelap katon dari kincanging sang maweh kandrum sabareng katuluwu germoyak mayik om sinuwun sesembahan kulo mboten nyono paduka pinikut ing mengsah sinuwun sopo kang bakal ngayomi uripku mongko setahun memongkari kurang patang dino suwini yen nganti kejodheran aku bisa bali nyang madyaning warna meneh mongko kabeh wis padha kasoran nggone tanding mungsuh para busu sarmo aku kudu golek serayan kelingan adikku yang ana ing jagalan yayi yayi jagala bilowo pun kakang kang prapto menyang pejagalan yayi ing jagalan ngedangkrang jepaplang tumumpang palanging kandang busono kang sarwa cingkrang kang digawe saking walulang kidang kekalong siunging beruang dudu batur dudu rewang nenggih to menika warnaniro putra pajagalan atmajaning kiwalakas Joko diwoso gagah perkoso sebateng warna gudek wok simbar jojo nomo sang jagal abilowo yo sang Joko balowo ngarencang otot labet gegelang saking ngoyot katina gotot tan sakit pedot gede nora kendo duur ora loyo
watake orang Drewolo lampun darbe tekat orang nate mangro orang noleh ora mengo katone kaya wong bodho neng yen tumandang orang nate mindo ling-ling menika sesinglaning pendhawa kang angka loro hanya ring Iwan Ciratri nujulan Purnomo Sidi sepitan ana ingkang ngancani hambung kapiarsa swaraning sapi watara tigang ratri sang jejaka dereng tangi katina kepara saya kepati candrane kaya wong mati ning sejatine nembe amesu diri muh meminta marang parmaning sang Iwang Widi osike ngati netepi ubayaning satru sejati sakit lulus ngajiro ngelampai manunggalan berayam sami prataning sang kangko yang mangsah mampu pecah cancut kumregut manjing samudro nuliwa dereng wiraganya legowo banyu sumaput wentis gawe kaget nggugah wong turu mbubut jempolan sikil Yayi Balowo Ponowo aja kaget siadin tak gugah kanthi semengko ana apa meneh pun kakang lan siadin nggone singlon mung kari kurang patang dino ning yen kurang prayitna bakal gagal wigar tanpa karya di sabab yopo sinuwun kang ngayom nyawake dhewe wektu kapikut dening mungsuh saka ing kraton Trigarta Prabu Susarma ing mongko wis kasoran kabeh wadya wirata kang mangkono Dimas Balowo tutuk nanggone Siadi Labuh Praja nadyan ing tata gelar sira iku sipating jagal nanging Siadi aja lali marang jiwa kasatriyan Muyadi tresna ing bangsa asih maring kawula dasih lan Siadi kudu ngelingi lan mitung marang bebudening Sang Prabu Mangsah Pati kang wis kepareng ngayomi marang awake dhewe genep setahun kurang patang dina yai yen utang bondo kuwi gampang etunge iswa dene yen utang budi kuwi nyawure nyawa yen nganti Siadi ora enggal tulung njaluk bali Sang Prabu Mangsah Pati Balowo dadi apa pun kakang sakadang mula kang saka iku di enggal tututana Sang Prabu kang digawa dening mungsuh yen nganti Siadi ora gelem tumandang nadyan pun kakang ora nate pareng aku bakal tumandang dhewe menengo tak tandangane dhewe bangsane apa iki? Waduh. Tungkak pas cengah. Pecandak bangke aku. Kowe sapa kok mung gereng wae? Kowe iki sapa ngaku? Kowe iki sepating wong sudra. Aku ora tukuk pinyetoro.
aku Prabu Susarmo. Kowe aja ngaku kaya bareng aku. Kowe sak ngaku sampe jerebo ayo ngaku. Eh, aja memeneng wae aku. Waduh, dados walang-walang kuwondo paduka sinuwun ngebaki kiblat papat. Sirah pisah karo gulu, gulu pisah karo gembung, gembung pisah karo sikil. Mawut-mawut kuwandane Gustiku. Iki mau menungso apa malaikat iki mah? Wah, lek dadi walang-walang Gustiku wis ora iso hambekan meneh. Oh, sinuwun. Paduka sedo. Paduka klorukti aku mulih dadi ratu. Bocah gedhe dhuwur mlaku klendeh-klendeh. Meh nabrak aku. Sopo iki mau? Sinuwun menika abdi paduka lari jagalan. Lho. Cang jagalan? Inggih. Abdi paduka pun bilowo. Bilowo anake Walakas. Inggih. Sing biyen mateni Raja Mala. Nun inggih. Walatal. Kok ngerti? Winningi mbok bilih mireng wonten peperangan ageng. Lajeng piyambakipun sumusul dhateng Palegan. Sing perintah sapa? Mboten wonten. Ora ana. Mboten wonten. Ya mung krungu kabar ngono bae. Inggih. Kelampahan Prabu Susarmo dipun pejahi dening Balawa. Waduh. Kangko, kangko. Ora pisan ora pindho cah jagalan kok apik men bebudene. Nyambung umurku. Ndedawa marang kalengganku. Kangko. Wonten dhawuh. Ganteng wis rambah kaping pindho dheweke nyelametke negara Wirata. Inggih saka iku Kangko, mangkat nyang pejagalan ketemu lawan Walakas. Wiwit dina iki atmajane ingsun pundhut sebo nyang kraton. Kon lereng gone mbelai sapi. Keparingipun sinuwun, ndak wis yuda dadi panglimaning prajurit ing Wirata. Sinuwun, menapa mboten kinggilen? Wiwit saking dados jagal kok dados panglimaning para prajurit ora. Undak ing pangkat sapek saka Labuhan. Ora ana pangkat mundak tanpa Labuhan, ngerti? Ya nadyan kuwi bocah jagalan anake wong cilik men gani lho. Gede Labuhane pantes dipercaya. Kosok balene Kangko, nadyan to anake wong gede anak artu sisan. Nek ora labuhane negara, apa gunane mercaya dheweke? Nuningi. Namung estokaken dawuh. Wah. Gusti sih ngayomi marang awake dhewe. Kang saka iku banget ing panarimaku dene para kawula Wirata eling nyangku wajibane ora mung njaluk wewenange wae. Iki sing tak karepake. Kabeh saisining praja aja mung njaluk wewenange tok ning orang tiyang kewajiban iki aja nganti. Kula nyuwun nggih, yen kewajiban ditindakake wewenang bakal teko dhewe. Kawula nuwun, ayo. Lere dhisik, monggo kula dherekaken sinuwun.
nembang tengoro mundur. Sawadyane Nadya kondur ma rang Jerupuraya ning polo ong samyo hamariki re ora karo sang so yo sanget palayuning bolo harbut jutung usah basih ambil asah lecek lecek ganti lah sing ajang paperangan watang samnya putung tumbak potol keris bengkung tum tameng sempal kapara paus bubar tanpa wicalan sinelo solo kuwandaning wadya ingkang sami kawagut ing pupuh sawane orang ingin jerbabah depani bantolo lapet suwek dadari kababat dening bedomo malah ana kang sempal pun ndak ilabet kapupuh ing bindi remuk balunge kaplindes dening rodaning kereta pecah mustakane kasabet ing godo batang gajah bangke kudur muan krot kereta warsuh lawan diwaja layu kang sebet runtang ranting tinabrak gondo sengak anampek dodo labet saking kusing sendom yang golo-golo ingkang taksi katingal ku mendinge madyan ing paparangan cawuh lawan gondwaru saking ludre ingkang lambah-lambah nelesi bumi us campur bledug gembul gegilani tan kantun kuwandaning Prabu Sarma ingkang busah basih madyaning palagan hawit kridaning sang Balawa bawanipun satu ingkang seping pamrih rame nggawe yirmi lemboten mokal us nyomejahi sang mengsah sigro ing mangke wangsul mring pejagalan mungun sang Prabu Sapati sigro ndawaken kanugrahan
Hamiji dateng sang Balawa mlebet ing praja minangka panglimaning para prajurit. Ing mangke datan kraos kaya wis ngancik ing wanci Madyaratri. Nyebat lengan ninggalan nyewan naklar pandamun caratin mandar ke koneng ong surem sorot etang padang tan kasar lan pajaring jarulan ing Madyaratri taranggana tanah wonten Sumewa. Ingkang kawuryan amung wening ing cahya yiwang rayine deng dadari. Sumeblak padhang kiblating paling ngati nonton sangsaya katon manis sing ulet esming yiwang candra. Cinandra yayah suryaning kenya remaja tinari krama. Himo himando samya sumiring. Kaya-kaya dadling sembring sang ratu ning dalu. Terus narat tas sorok dimancur mubiar gindelar indenging cokrowolo gunung-gunung dahat ngali lolong kaya kaya gendambar hanggalir biru binabar jajar-jajar hurut kenditing langit pindelungitan rinenggo roni kekayan panting garembel kegurembelan ulas bilis nyanyah pinulas himbangi ngarga yang berkutu wonten wono gung liwang liwung sinebat ing wono polo sorok ingging wono tunggul gawat kaliwat wingit kepati nadyan to kawit mangke wonten lulusan ning satriya nenggih menika warnane nggingking saking Plongkowati Kasih Raden Angka Wijaya Sang Abimanyu arsa sumusul dumateng pundi-pundi mapan ing negari Wirata angan ditepat puna kawancatur nenggih kinerah semanula garip itu tuwin Bagong musya ngadhep amung cemadang marang sadaning Sang Angka Wijaya mangkono haris kang dadya pangadikaning Sang Abimanyu
Kang cipto sumrambah weh brangti Rama Setyasmanaku
Gusti Keng Hapsari Patine Hanggung Kayung Yun Matu Ning Malat Si Bergegek ugek ugek hemel hemel sak dulito lae lae mangke tondoro ndoro kula Abimanyu miyos saking dalem kasatrian mlebeting madyaning wana menika ngersakaken tindak dhateng pundi kula nyuwun dawuh Gus kula inggih nyuwun dawuh ndoro kula inggih nyuwun dawuh kula inggih nyuwun lawuh den Uwo Semar Nolo Garing Petruk kelawan Bagong Kula Marmo Siwa saat majamun takkan di mlebu madyane ngalas Ujubing Abimanyu kepingin bakal sumusur unden kang wektu iki manut katerangan mapaning tlatah negara Wirata ngatasipun pepunden paduka sami singidan kok ndoro menika pirsa menika saking kundi Eyang Premban Sapwarga paring dawuh marang aku wong mula kang mangkono wa Semar saat majamu pisana jana kang keri kaslak aku kangen punden kang mapan ing laladan Wirata ayo wa ndak kandi sowan marang praja Wirata mbok menawa pancen nyata sabdaning Kangjeng Eyang Ndoro kula suwun bab anggendika pirsa pundhen paduka menika kagem ndoro piyambak lumebaripun dumateng kula sak anak kula sebab menapa menawi ngantos kepireng sanesipun ndoro tuwin kula sak anak kula menika mbebayani Gus awet emuta dumateng pernatan duk nalika sesukan dadu menawi sampun jangkep mlebet wana kali welas warsa kedah singitan setunggal warsa menawi ingkang singitan menika konangan dening Kurawa menika pepunden dika lajeng mlebet ing wana malih dangunipun kali welas warsa malih mila den kedah saged ngekering perkawis menika nggih Gus iya wis Semar ngestokake dawing Siwana Yantaka kang mangkunuwa kandhanono anak-anakmu aja nganti kebleber marang liyan inggih dule Nala Garing Petruk Bagong ngrembug bab pepundhen Pandhawa kuwi gawat aja nganti ana sing ngerti liyane aku Garing Petruk karo Bagong oh nggih mo nggih ngati-ati go aja carcer mbukmu nek nganti kepurung liyane awake dhewe padha karo gawe sangsaran Indra Pandhawa meneh nek aku ki bangsa nyimpen wadi pinter aku ki wadine sapa wae tak simpen kok. Nek wadiku malah tak ler. Oh, malah. Kang Mangkunawa Semar saat majam aja nganti adoh-adoh lakumu tak wangi mung sak rubuhing landhean. Yen ana apa-apa aku bisa tetulung marang Siwa saat majamu. Nggih, ngestakaken dawuh Gus. Tandang krodha aswatama saksana mangsah. Priya men kang gendewa. Ngarji tengkang tahono gung wusmo pas amumbul mupa mulat-mulat miris geger kang ketipan polo Pandhawa larut wong bubar kang baris parto kinen humang sao mering Yudhistira cimapak sang swatameng prang Thank you.
Uta Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Panamarkana Samirana lan Warayang Panca Payu Wisikan Magulingan Limo Kalau bujang bujang iblis selamat, layak to layak ngalah sawal ni panas. Ono manung solo makui jantan porwangi mana Gus? Kau tak takon ni Gus? Tejo tejo sulak sono. Ngaris jam beribang wayung aku yo le yo nang nyoli Gus. Poro kau ngaku ngaku. Buto buto tambuh marang aku balik. Genti takon genti dang kamu sopo percaya kamu. Waduh babu. Ditakon di blok aja tu kok barat. Saking keraton Trikarta areng kudu piye kala Cengkong Puspanala. Cengkong Puspanala. Iya, nadyan piye sapa, Gus? Mburi saking Plongkowanti Abimanyu kekasihku. Abimanyu? Ya Angga Wijaya. Parang setyamu, Gus. Aja tambuh marang lagu kumara semingkira bakal tak gawe liwat. Kudu bali, kudu bali. Aweh mbacut, ora aweh mbacut. Ora ora kawar kenteng, ora ana janur kuning. Ndas tolen jenggelek. Ndak sampar, ndak sandung. Bebo! Bebo arep opo. Wani marang aku. Opo kang tak wedeni. Kuto Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Panamarkana Ing Ngati-ati Gus. Lama pengen rambuh, rangsang butuh rontok palung mubi, Gus. Yeah.
Janji orang ini, aduh yam, aduh yam, yam, yam. Nyolir prapoto epeng kalagar menguwuh mungsuh haminto lewen hanggrulir singo napto kati pagiun kayar sanu bro ora mati tak belani co rojo satrio ono paran sapa jenengmu ah Abimanyu kuwi sapa Ditya sing ana bah belakno patine kancaku ah njaluk mati mbora maju glundungi dadi glepung ah was Yeah.
Ye! Lu, aduh yong. Ye! Ye! Aduh, aduh yong. Wah! Hey, hey! Mentang gendim botip pio pintol rinok mikading kaya kayu kumuning tipeng coco seruro rara manjing pakekesan ingkang darat prating lancaran lupas panah tan katon ing Jang lokro yan ngono yan ngono jagung wae dhuwur nyambut gawe ra cemen pengawan sur mlaku dhisik gak ngenteni digawe becik ora niten iwe ayo yeah!
Samuk Suramurata Jaya Murata. Mong semenangoh tanding karo Ndara Abimanyu ketaman gaman mung sak godhong pari gletak tanpa njaluk banyu. Ngendel-ndel nggih. Buta mati kok prekewu dadak nutupi rai barang. Prekewu karo sapa? Main-main. Kena ndekku dhewe. Weh lah kok saya mundak gede ndek kuwi. Bar keluar negeri kok saya kita oleh gliwu-gliwu. Temonco karo sing ngopeni. Deh. Mundak 3 kilo. Kenyanti, Truk. Arep tak tawake sapa sing gelem aluku. Ya gegeden to. Wih, lah kancaku mati. Awo Surabrata Jayabrata Raja Satrio Jirabu Sopo Mambo Ketibupuk Durung Mati Tanpa Anan. Awo Surabrata Jayabrata. Weh Buta Galiyo Galiyo dengkulmu kuya. Buta kaya ini kok Galiyo. Ini ya beda karena Madate kok ini mundak duri. Sapeloknya bandulan kaya weh rata nduduti jenis siapa kan? Aku Petruk kowe sapa? Aku Ditya kalau wiknya panigasi ngerikmo. Wah tukang cukur kowe aja wani karo aku lho kan kok galak? Weh piye to? Aku nek yah niki galak-galak lho. Aja to kowe mung manusia siji. Nek wanci yah niki weh piye? Cakar warga Yudan iki sak kualintek lho. Weh ngedan iki. Ayo. Kaya kene golek balung. Wis galak ini. Kowe ning omah ya galak. Galak. Karo kancamu yo galak. Galak. Ning pasar yo galak. Galak. Jadi takoni kan. Perang kok curigi sih. Karo bojomu yo galak. Ya iso galak ya iso ora ya. Kok ora mesti. Ya ngadang-ngadangi ya. Ya ber setahun sih ya. Iki selapan kok galak ya. Ya ben beleren sik. Butang kok galak. Kowe iki meneng ae to. Ngregeri wong nyambut gawe selak ora kuat. Perang kok curigi saiki iki mangsa aku iki sing buta sing ndi to iki. Ayo. Tanggal wong kereng. Kuwi bendho apa anake bendho kuwi? Wis pokoke gaman. Iki silian kok cedigis. Dengaren Bagong yo bendhone kok saya cilik kok saya susut iki. Ning nadyan cilik iso mateni buta yo wis kurup ndek Bagong kae mong. Ngletak. Nganti mlowek. Go mulih. Nggo rabuk cengkeh. Arep mundhak wae iki ngregani yo mundhak ya istiwas. Hei lan dalang. Ketiwasan dik. Rombongane dhewe mati kabeh. Nah, tes pundi to, Mas? Wis ora ana sing urip siji sik. Kotang mundi tereng-kareng wailah keparat wong meme kotang kok sanggon-nggon nganti kabur ditemu Hartono. Jerakat
Kenthonging paluwapindo wang siting kakung karagan hanjerah sabdaning soto kakuluru asauran samono pan meh rahino meko pangkaton sumirat wetan soroting haruno lerene traning sarirapo Ludes kales telas tanpa tilas kuwandaning yaksa katrajang gridaning sang Abimanyu kathah ingkang pecah bangir rebah njer bapah pating baling kerah kaya gelagah kang kapitak ing gajah sapejaing denawa laju tindak nyusang Bimanyu ing pengajap ing galo parating puraya negari Wirata sinigek ing lumawet genti kang kinucap wonten sandhak ing lampah ing mangke datang kadya ingkang mungguing keputren negari Wirata sang Retno tari lenggah ingadep ingkang abdi niken salindri datan kantun swaning abdi kinase sang Wratmala ketinggal ramyang-ramyang paningali
bakal ramyang-ramyang madyan ning kedhaton negari Wirata. Lamun dalu kaya rahina labet kateng sesetya ingkang menawa renggan. Madyan to kathah retna ingkang ketingal sumurti wa semantun tasih kasoran lawan soroting sang sekar kedhaton negari Wirata. Punika tawaran niat mau jendering Wirata kang mijil wuragil. Sosile sang retna utari. Endaeng warni tanon ning ngungkul di panyayah widodari batari. Urwasinge jawantah. Pinar ing madyaning sasana. Linadosan sang ya para mban ingkang den pandhegani dening Niken Salindri. Katingal ngabiyantara kados nawung duh kita. Ing wingking datang kantun abdi juru anggladi beksa tuwin olah karawitan. Anamipun sang kedhi Wratna lho. Sawetawis lenggahing sang Retna Tari arsa ngunandika mangkana kenes kang dados wicarane. Mangun kong kanduan rimang lereleno tanpa kanin yen tan tuluso mengkutyah utomo kan dining tumuwuh
salami mung awas eling. Heling lukitan ning alam dadi wetian ning dumati. Supati neringang sangsaya yeku pangreksaning urip. Patobat mengkoto salindri kula wonten dawuh Gusti Putri, tak sawang kena ngopor ngupolatanmu. Katone kaya susah atimu Salindri. Ana apa tepule matur Salindri? Kula nuwun inggih Raden Ayu. Kaluhuran pangandikanipun Raden Ayu ing mangke kula nembe nandhang sisah. Mboten wonten ing kula manah nampung kajawi. Calonipun kula badhe pisah kalian paduka ing selaminipun Raden Ayu. Patut. Kenang apa datak matur mengkono? Pisah sabab apa Salindri? Luput apa marang aku kowe Salindri? Mugi kawuningan Raden Ayu. Kula mentas nampi dukanipun ingkang Rama Kangjeng Sinuwuning Wirata. Kula tinarko dados dakdakan sedanipun Gusti kula Raden Patih Kencaka. Emong kok kula mboten ngrumaosi namung matur sak lugunipun. Rikala semanten Raden Patih badhe mundhut garwa kaliyan kula. Kula prasaja menawi sampun gadhah semah arupi gandarwa gangsal cacahipun. Nanging Raden Patih meksa dhumateng kula badhe nembung kaliyan semah kula. Temanyanggong wonten ing pojok ing beteng negari Wirata. Kelampan pinanggih kalian semah kula ngantos dados dardah tuwuh bondo yudo. Wekasanipun Raden Patih Kencaka tumugi ning sedo dening semah kula Raden Ayu. Nanging senuwun ketingalipun boten menggalih dumateng atur kawula. Lajeng dawaken pidana ingkang kedah kula kesah saking negara Wirata Raden Ayu. Ingkang menika Raden Ayu, sak dangunipun kula suwita paduka mesti kemawon kathah ing reh klepatan hamba. Mawantu-wantu nyuwun pangapunten konjuk dhumateng paduka Raden Ayu. Dalah kula nyuwun pamit karo sampun meh telas inah saking seluring yang sampun kula tampi Raden Ayu. Jahni yahni taloko kati langit ing pohon mambang tas pasulanu pamaniko ing pohon ing bil tobil Salindri kula wonten dawuh. Lerepno pikiranmu dhisik, salehno rasamu Salindri, kowe mangano dhisik arep ben tentrem atimu. Aja gumampang sira pamit marang aku bakal lunga saka ing kene Salindri. Yen kang sisira lunga saka kene banjur sapa sing bakal ngladeni lan momong marang aku Salindri, aja lunga ya Salindri. Ngemano marang aku, mesakno marang aku ya Salindri, aja lunga ya Salindri. Raden Ayu
menawi ngantos kula mboten kesah badhe nampi bebendu saking kemromo mboten urung badhe tinigas jangga kula Raden Ayu. Aja kuwatir ya Salindri, mengko aku sing bakal nanggung lelakonmu, aku kang bakal nyuwunke pangapura marang Kangjeng Rama ya Salindri. Waton kowe ora lunga. Inggih Kakang Mbok Salindri, sampun ngantos kesah mesakaken dhumateng Raden Ayu ingkang momong menika sinten? Raden Ayu sampun nanggel kaliyan kawilujenganipun Kakang Mbok Salindri. Menawi ngantos jenengan dika kesah sami kaliyan Kakang Mbok Tega kaliyan sugengipun Raden Ayu utari Kakang Mbok. Tenan ya Salindri, aja lunga. Udane deres lho Salindri, aja lunga ya. Nun inggih. Pilih patuko semua dewi. Nanggil lampan kula ingin namun dari kepareng patuko Raden Ayu. Seranane wong yen luhung betah lopo kurang guling. Wong eling asalah jat miko yen wacana kudu manis. Murih sang semeng sasana samaning manungsa sami praptaning sang utara. Mangsut nari mengkal bubu dine kang den bawani wenganing tiasu kori lopat dane kabawah sami ing utari utari pun kakang kang prato utari. Duh Kakang Mas, kuwi menapa ketingal sumengko pengawak bojrawe pun Kakang Mas utara. Iki dina geger wirata utari. Iring ngimbang kidul ana mungsuh kang nekani bakal ngrampit Praja Wirata. Mungsuh saka Ngastina dipandhegani dening Prabu Duryudana Bisma Durna Basukarna sakurawane padha jarah rayah marang desa nganti Sutrata Wirata. Ing mongko para wadya bala ora kuat nrenggulangi marang gridaning para Kurawa. Klebu Kanjeng Rama rumangsa miris kekuatan saka Ngastina. Ing saka iku sadane Kanjeng Rama kabeh isining negara Wirata lanang wadon cilik-cilik kene padha ngungsi. Aja kongsi kecandhak dening Kurawa, luweh-luweh sira utari. Aja nganti kaboyong dening para Kurawa. Ayo enggal ngungsi utari. Patut kados pundi to Kakang Mas? Kakang Mas wis aja nangis. Iki wis ora ana sing bisa mbetengi Prabu Wirata. Ayo enggal lumayu utari. Meninggi Kakang Mas. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kencanging sang maweh gandrung. Kula nuwun mangke to Gusti. Lho. Salindri. Kula meninggi. Durung lunga kowe. Nuwun inggih dereng. Kula ingkang nanggel Kakang Mas mangantos kesah pun Salindri. Arep matur apa? Menawi ngantos Wirata wonten mengsah lajeng sami kesah ngungsi. Kados menapa lo ing jana dumateng Salindri Wirata saat majanipun. Langkung-langkung paduka Gusti kula Raden Utara ingkang sampun kaluka dados satriyaning negari. Kininten paduka Raden mboten tanggel jawab dumateng sat isining nagari Wirata. Ketang kados pundi kedah paduka Raden ngadepi dhateng mengsah ketingal dados kusumaning bangsa Raden. Aja nglindur Salindri.
sepira kekuatan ing utara. Mung suwe kuwi para kura saka Ngastina dipandhegani dening Prabu Duryudana dhewe. Sapa sing kuat nandingi marang Prabu Kurupati? Raden, kula emut bilih wirata wonten kereta pusaka ingkang tansah dipun pitados dados bebeteng gegaman negari wirata. Ujaring ngakatah singa ingkang nitih rata badhe jaya ing palagan. Punapa mboten langkung mrayogi paduka Raden nitih rata pusaka wirata majeng ing madyaning palugon Raden. Salindri, pancenge para nyata wirata ana kereta pusaka. Nanging wis kentekan kusir sebab watolanang wis padha ngungsi. Upama kono nitih sapa kusire? Menawi paduka Raden kasisan dening kusir Raden tasih wonten abdi paduka ingkang kula kinten sagah minangka kusir paduka Raden. Sapa abdi sapa? Si ana wadon. Abdi paduka pun werahat nala menika mugi kadhawana dados kusir paduka Raden. Salindri, kowe aja ngimpi. Ratnala kuwi bocah wandu. Sedeng sing lanang wae wedi kok wandu dijokke. Apa dheweke wani ngusiri kereta pusaka? Kepareng paduka ndang Raden. Eh, kedhi Ratnala. Kula wonten dhawuh. Apa kowe saguh dadi kusir? Bilih kula dipun dawuh nggih sendika ngestokaken dhawuh. Lho. Aja watu ngestokake dhawuh. Iki kereta pusaka. Apa kowe tau dadi kusir? Awon tanpa rupi rumiyin kula nate dados kusir. Kusir sapa? Nalika kula swita satriya madu kula Raden Harjuna. Kula dados kusiripun Raden Harjuna. Lho. Kowe nate ngusiri marang putuku Janaka? Kula nyuwun inggih. Tenan. Saestu Raden. Nyata laruta saking dosa sang guru kula. Yamatosa sang sri ing Pratnala, kula wonten dhawuh. Yen kepara nyata aku sagah nitih kreta waton sira ngusiri marang aku. Sagah dari kita ten silap menika saged minangkali dateng Sabtu Paduka Raden Utara. Putari, kula wonten dhawuh. Bakal adu nasib. Ingsun bakal ngatonake marang kasatriyanku. Bakal ndak wanek-wanekake aku magut nyang palagan kan nitih rata pusaka ing wirata. Sebab Pratnala bocah wandu saguh ngusiri marang aku. Sumangga Raden. Sing ngati-ati kraton. Eh, Pratnala, wonten dhawuh ayo metu. Mapan ing dolaning kereta. Kusirono, monggo kula dherekaken Raden. Kenceng kancing langit kelap-kelap katon lirik kenceng ing sang maweh gandrung ing Pratnala kula wonten dhawuh ndak todis pisanan meh kowe kuat apa ora ngusiri kereta iki uger wonten sabdanipun paduka Raden mbuh bilih kula menika kiyat tenan nggih
yen ninggal mapan ning pakusiran aku manjing pakerongan. Monggo kula dherekaken Raden. Rikata sang Rata Wirata lumampah magut abayak-bayak manjing jero paprangan. Mubat mabit kuning temedi. Sang utara manjing ing gedhanging kreta. Pratnala manjing ing pakusiran nyandak lising kuda. Nyembah kaping tiga hanya blak punang roto merapat kaya angin lampai punang roto pusoro. Nyoto laruto saking yudoso sang guru kulo yang utoso sang sri ing paman sengkuni mula wonten jauh ngira anak Narapati bledu katu sampai ampak paman kulo tingali menika kereta kancana Wirata dipun titi Senopati goteke ngakatah surak ampuan sami ngeploki dateng Atma Jendring Wirata namipun utori ngemagut dados Senopati. Kusiripun sinten? Manut katerangan kusiripun lari wanduing Wirata namipun Kediwratma. Wih, kusir wandu kok ngelakok kita bantri ora ilok. Wah, ora umum bantri nganti kaya ampak-ampak bleduge. Duduk arepe dhewe. Utara kowe sarah nyawa. Paman Patih, wonten dawuh dirancak gaman man. Duni, dene sasana kula lan perintah kula ayo ngrancak gaman kereta iki karep ben remuk bubuk dadi awu kretane. Nggih, man. Wadya Bala ayo ngrancak kereta iki Wadya Bala. Hei, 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 hei. Prateng sukuning arga heram tumingali pakuwon asrine dendeng saengga praja
ing nadyanto gaman kaya udan nempuh marang ngoroto wiroto para dini punang kusir gigir kemauan boten katingal ngalaki dodo punang kusir mandeng marang tengahing paparatan kosok wangsulipun nenggi sang utoro bawanipun satrio jiring ketika dia mati orang muka bro punang ngeri medal saking selos laning wulu temah anyep kabeh hawa ing sang utoro sabab sokowat dini miris marang akeh gaman ing mangke sang utoro jemangkah saking kedonganing kereta ningga gelanggang cerop layu mulat sang reklo nyandak rikmaning sang utoro Parat menungso orang toto patrak wibarat nolo tanpa ngejani marang Gusti ini anggap mopo kuin jambak rambut kum pangkat mopo derajat mopo jambak marangat pacaring ratu nyun pangapunten Gusti dini kulo cemantok wan jambak rikmanipun paduka Gusti mboten nomo kulo menika ngirangi ngereh kasusilan menika babar pisan mboten ing toto gelar ingkang kulo jambak rikmanipun paduka Raden namung ing batos kulon jambak raosipun paduka Raden Utara ngeman asma paduka Raden ing ngatasipun sampun sagah dados senopati namung sabab napa paduka nilar gelanggang colong lumajar tilar madyane ngrata menika sanes jamak ing satriya utami Raden ing ngatasé putra ratu kok ya mung sudra patrape nista pocapane duh Raden paduka dari ngantos bucik kusikanipun teko lajeng tilar paprangan mintah asmika kathah dumateng paduka Raden dipun kinraden mboten anggil dumateng para kawula paduka duh Raden parungis man dateng asma paduka menawi ngantos asma menika tetel badhe awoning slamipun paduka gesang ingkang menika Raden kepeksa kula tindaken jambak rikmanipun Raden Pratnolo nadyan rodok srengeng tembung menangi bareng tak rasakake bener kowe luput ana aku Pratnolo yen tonggon kula mayu konangan para kawula dikira aku iki nguci reng pupuh nista pocapanku ola dalah tak trimo banget Pratnolo kowe ngelingke marang utara sawise aku eling marang aturmu bares kures bloko suto blakotan terus terang Pratnolo kanggo kowe dhewe ya setemene aku iki wedi Pratnolo ajri iya sing ora wedi wae kepriye sira nyumurupi dhewe nganti singunen aku nyawang akeh ing gegaman kang tumiba nganti kaya udan deres nempuh marang kreta aku nggambarake dhewe nganti kena awakku mendah kaya ngopo tatuning sariraku Pratnolo ning kanggo kowe dhewe ya aja tok babarke wong liya aku pekewuh menawi Raden saestu ajri sak menika dipun walik kemawon kados pundi diwalik pri kula senopatinipun nuwun sewu Raden dados kusir kula eh kowe aja nika-nika kowe merasa kedrajate anak ratu iki mung wong ngenger gek bocah wandu kok terus perintah anak ratu kon ngusir iki priye nadyan dados kusir sanes kusir kados pangupa jiwa nanging kusiring senopati langkung ngasap pocapanipun oh ngono inggih apa kowe wani kula nyuwun pangestu mugi-mugi tuwuh kewanen kula kula sagah dados senopati tenan lair batos ora goro totowanipun jonggo kula Raden waduh priye sampun pekewet
kula mboten badhe matur sinten-sinten kangge kula piyambak bilih paduka dados kusir kula. Tenan ya. Aja mbok kabar-kabarke ya. Aku sagung ngusir kowe ning aja tok koranke ya. Mboten kangge kula piyambak. Kowe ora singune nyawang gaman kae. Luwih inggih mboten. Nek nganti mati priye? Kulo pecah mboten nista nanging utami pocapan kulo krana kulo gugur dados kusumaning bangsa. Ngono. Inggih. Oh iya. Yen wis wani tenan, wis tok antep lahir batin. Aku sagung ngusiri kowe. Monggo kulo dherekaken kulo senopatinipun Raden. Dangkrang sang Wratna lumapan ing gedhonganing kreta. Katingal nyolangkap ngendong jemparing sang Wratna. Kasoroting diwangkara ora montor-montor bocah wandu. Nyayah sang Hyang Koma Jaya Kicawantah. Tuwuh kewangene. Semunu sorting sang Wratna. Nyata Slamatri Nangkung. Kosok wangsulipun nggih sang Utara. Mapan ing pakusiran bawanipun watak jirih. Mboten lenggah ing inggih nanging malah ngenggah wonten ing ngandhap. Amping-ampingan tedhenge ngriting wonten ngajeng. Nyandhak lis kuda kanthi nginjen selosaning tebeng. Lampahing ora tumobat mlebet tanajek lampahing punang kuda. Panjo polo pandowo yuk gumulung mangusiring soto kurowo kambah kongke surukati ing paman sengguni wonten dawuh nggih kandhek lampahing kroto lajeng melampah malih paman manut katerangan senopatinipun gantos nggih lho gantos sinten walian kok nggih kusiripun putra wirata senopati itu lari wandu welah dalah bosen urip bocah wandu rancap gaman iki rancap gaman nggih kura Den Popo Wratna lampahing kreta kok mboten ajeg wis butuhe mlaku kula aturi mirsani ngajeng ha mirsani piye wong aku iki wedi kok kon nonton kalau deloken gaman saya akeh wah kepiye kok aku gelem dadi kusir iki kepiye iki mau moko kusir iki manggone ana ngarep upama kena ya malah ngarep dhisik timbang mburi priye iki Raden sampun ngantos miris
kula suwun kritanipun mugi dipun nenggokaken mlampah tumuju wonten kidul wetan menika. Lho. Kok kon nenggokke tumuju nyang kidul ketan iki arep nyandi? Wong kusir diperintah kok ndadak. Oh iya iya iya. Dienggokke lho ning iki. Kowe wedi? Mboten. Lah sebab apa? Wonten wigatos. Ayo kudu manut kusi diperintah kok ndadak kok kan. Oh iya iya iya, tak enggokne. Aja ndadak kowe nganggo jar lamis nek wedi ya kandha wedi. Kok kereta kon nggokke ngidul ngetan terus mandek sak ngareping wit banian iki karepmu priye? Nyuwun pangapunten Raden. Kula badhe mendhet. Kadahan kula ingkang mapan wonten ing plogoro ing wit banian menika. Kowe duwe apa? Kula aturi mirsani plogoro wit menika wonten menapanipun. Pocongan tinggi bocah iki piye ding kok malah saya medeni aku iki priye aku iki aja medeni karo pocongan kaya ngene kowe iki aja malah kula nyuwun tulung ngopo kula aturi mundhutaken pocongan menika wah saya edan kowe iki saya mbubrahke nalarku wong wis nyawange wedi kok malah njupuk iki priye heh kula nyuwun tulung mboten menapa-menapa. Wah. Wis ketanggor awak kuwi. Aku iki metu toyane diterke kok malah njupuk pocongan. Monggo kula aturi mundhutaken. Ah ya abot dadi kusir diperintah ya kudu manut tak jupuke pocongan iki isi apa iki? Kok malah jengkar. Wis kono, delokno dhewe. Tamatno dhewe. Aku tak amping-amping ngopi iki. Sampun ajrih mboten menapa-menapa. Ora apa-apa priye wong pocong nek ora apa-apa. Kula aturi mbikakaken. Amoh. Saya ndelarung bocah kuwi. Ala kon bukake menawi mboten ngrasa mbikak kula mboten majeng dados senopati. Menawi kersa kula sagah dados beteng negari Wirata. Wah. Weh, kowe iki malah jane arep nyengkake umurku kowe iki. Sida ora mati tuwa awak kowe iki. Wah. Kok tak udhari mak pringis. Mbut menapa-menapa. Ora apa-apa piye iki lho iki malah anyep kabeh awak kowe. Wah, pocongan kowe aja medeni aku mung sak temuti kongkon tak buka isine apa iki. Oh. Udaring pocongan kok isi gaman maneka warna kula nyuwuni gamane sapa iki kula aturi mirsani mboko setunggal wah lah iki sapa kok nyimpen gaman kok primpen temen ana ing plogoro ing wis dipocong bareng. Ora pangling iki kala nadahi kula nyeninggi iki kerising putuku Janaka kula nyeninggi leres sabdanipun Raden Utara kula suwun rumiyin aja kowe ndak ora kuat kanggo pusaka iki pusaka pingit iki mbok pilih kula kiat nyepeng kiai kala nadah menika nyo lho kok sajak anter bae iki kowe iki ora wedi yen kewalat. Mboten nyatanipun menika judho nderek kula. Wah. Bocah iki nek kewah yen ambak mung wong wandu kok nyekel keris kok penak wae. Iki ora pangling pusaka. Lho. Kiai Pulanggeni
Inggih. Iki ya ndake petuku Janaka. Inggih leres, kula suwun nurmiyin. Aja. Iki malah luwih ampet timbang kula nadah. Kowe ora kuat. Mawi ngantos mboten kiat pejah kula lampahi Raden. Weh, nekat bocah iki nglalu iki. Nyo. Inggih. Lho. Kaya ndredeg kowe ta iki? Kok kowe kuat nyekel pulang geni? Menika jodhonipun kedah tumut kula. Wah. Aku iki kresa anyar ora tau gelem anggon aku. Kok malah pulang geni kok sacok penak wae melu kowe iki? Monggo kula aturi mirsani malih. Wah. Ora pangling. Iki Pasopati. Kula nyuwun iki. Iki ya ndake putuku Janaka. Ana jemparing bedhor wangun wulan tumanggal kuwi genah nek Pasopati duweke putuku Janaka. Nyuwun iki. Lah iki bocahe nang ngendi iki? Mangke rak pinanggih. Pinanggih piye wong lunga sakyane ora mulih kok pinanggih. Kula suwun ngampil rumiyin. Aja, iki gawat. Kula kiyat nampi. Weh, bocah iki cek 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 cek. Kaya penak antar apa iki? Weh, sajake kok tukang keris kuwi iki. Tukang gaman iya. Iki namung kala mangsa ngopeni pusaka. Monggo menika kuwatri mirsani malih. Iki harga dedali. Gamane Janaka sing bisa lumaku dhewe. Kula nyuwun inggih. Wah. Putuku Janaka iki ana ngendi? Inggih, kula suwun rumiyin Raden. Aja iki gaman gawat. Kula kiyat mbekta Raden. Wah. Ora nyono kok malah kowe kok mung cek-cek nggawa gamane si Janaka iki priye? Kakiyat risang kapirengmu. Prinanggul kinempit gampit. Sorating puneng pusaka. Tumanduk marang pasuryaning Sang Wratnala. Mulak Sang Utara datan pangling bengok sak nalika. Lho. Putuku Janaka, putuku Harjuna ya elah. Oh, putuku ngger. Oh. Janaka, Janaka kok bisa temen kowe gawek-gawek ke pikirane pun eyang. Ora nyono wis to aku mau apus krama aku ora bakal bisa sabab sorating pusaka tumanduk marang pasuryanmu ora pangling kowe rak putuku Janaka to nyuwun pangapunten Kangjeng Hyang kula keng wayah permadi walah putuku nger putuku kok ya kaningaya temen kok dadi bocah wandu bar iki karepmu ki kepriye Harjuna nembe dados lampahan Kangjeng Hyang. Wah. Putuku Janaka, gedhe atiku. Tetek pikiranku bareng ngerti yen kowe kuwi putuku Harjuna. Wong sak negara Wirata kok padha pangling kabeh sebab kowe dapukan bocah wandu. Kula nyuwun inggih. Yen ngono nggih Harjuna, piye karepmu pun yang mung manut. Sak menika kula badhe nglajeng kelampah dados Senopati Wirata. Sagah nundung mengsah. Nah niki aku njagake. Mesthi bisa ketundung mungsuhe. Wis aja tos mok dadi kusir. Tok ngelapi sikilmu aku gelem. Mboten badhe. Wah, mongkok pikir ayo tak kusiri nggih Harjuna. Jaya Harjuna putuku nggih. Kangjeng Hyang, Kangjeng Hyang ngetal kondo, kula keng wayah Harjuna, ngaturaken sembah sungkem kunjuk paduka lumantar pusaka Pasopati, kula aturi nampi Kangjeng Hyang.
Ora keoleh ngewak-ewakake Senopati Wandu. Nibake pusaka tanpa dinerke dodho mung tumibae ngareping pepodo. Ngilani dadaku ngepel mestakaku wi wong Pandu. Apa-apa kira Bisma ora kuat nampani pusakamu e bocah Wandu. Anggepmu apa ngremehke marang Bisma wong tumibaning gaman kok ora ditamake nyang dadaku. Aja ndadak kowe ngeman marang aku. Ayo. Moro gagi ulatno aku sagun nampa pusaka. Loh. Ora pangling Pasopati. Oh. Putu kongger. Puneyang ora pangling sira bocah Wandu jebul putuku Janaka dhewe. Oh Arjuna, kok pinter temen kowe nyulap lelakonmu dhewe nggih Arjuna. Kok kuat-kuate dadi wong Wandu kowe Arjuna. Putuku bocah bagus kang tak tresnani. Iya, aku tanggap ing resasmitamu Arjuna. Ing tata gelar sira namake pusaka ning kebatinanmu sira ngabekti marang Puneyang. Tak tampa bektimu kulub Arjuna, pengestku tampanana nyongger Arjuna lumantar gaman iki lan dongaku mandya jaya ing selawase putu-putuku Pandhawa. Pun kaki kundur yang ngetakondo ngger Arjuna. Oh putuku ngger. Penemban, penemban ing soko limo guru kula ingkang sejatos. Kula kang putra pun Arjuna penemban. Sembah kula kunjuk lumantar pusaka Pasopati. Kula trinampi penemban ing soko limo. Diwalik nyenyek tumido nyanggon selopku nganti melacet selopku. Lole mongko anyar lho iki gak urung sah. Lole lole gawe cotoku kowe ngilangi karo rego iki. Aduh nganti nglicet ngilani dadaku ngepel mestakaku kowe. Dikira aku wong apa? Iki ora tau mempersuin Maharata. Sekti mantra kuno. Iki gurune Pandhawa. Tukang manah kuwi jagone Drona kuwi. Anggepmu apa kowe manah kok diwalik? Ngenyek aku kowe. Aku ora tau malik. Parat. Marah-marahi aku. Lole keranjingan kowe wong mantu. Tak ana pusaka iki lho. Loh. Gak pangling aku. Pusaka beda rewang nulen tumanggal. Oh, iki Pasopati, duweke anakku. Oh, anakku nger, anakku ora nyana jebul kowe anakku lanang dhewe Paidi, Paidi. Oh, lone, lah kok dadi wong Wandu bareng karepe kepiye tek kuwi? Pokoknya bisa-bisa nih mimba bocah Wandu tau Paiti, Paiti layak tuh layak kok dilat-dilat aja ini cah Wandu. Oh lapang lagi Pasopati ndak ya anakku canong kawe sangku diapusi surai soi ini gamane canoto dining ratan ini. Oh tak tompo yongger kue ngabekti karo bapak lu mantar pusoko iki yongger. Aku rapopo. Wes, selaku cacat sira apa wes. Regane sing larang nyawane anakku siswa sing kinasih.
Wolone mula kok pirang-pirang dina ora kuliah iki tibake. Dadi cah wandu tak kowe. Jare KKN kok tibake KKN. Oh iya yang tak tampa nyepenges tuku tampen ana Jaya salaminyo anakku jam pendowo kabeh. Dari tak jaluk gawimu Suwarno mareng Kakang Prabu Ngawonggo sungkemku kunjuk Kakang Ngawonggo mangkat to Hardudali. Wong Pandu. Nebake gaman bisa mlaku dhewe. Lah tok kira aku gumun aku. Wah, ora nek gaman kok sopan men to iki, Dik. Mlaku dhewe terus sungkem ning pepadaning anak Narpati Ngawangga. Wah. Gaman kok genep men tata kramane kok ngerti gawean bocah iki. Menika pusaka menapa, Nggir? Lho badhe ningali paman. Inggih. Lho. Mara ndangek. Maju mrene. Edia. Lah iki ndeke sapa dikapak-kapaki kok manut ta iki. Jan. Ora umum. Diperintah kok manut. Lho. Dedali. Wah, Yayi Janaka. Walah dalah. Walatalah adikku dia adikku Yayi Arjuna lemantar pusakamu aduh dari pun kakang ora pangling Yayi jebel bocah wanduku Yayi Arjuna oh dedali tak tompo bekti ning gustimu ya aduh dedali nyata yang adikku isih urip diayomi dening pangeran Hardudali Baliyo tak tompo bekti ning adikku Arjuna. Pangestuku tumuli aturna ya Hardudali. Oh, adikku Janaka, cita tresnane wis timbul Yayi. Yayi Janaka jaya ing salaminyo Yayi. Welata. Lah iki Janaka wis timbul. Konangan oleh singitan jebulan negara Wirata. Mongko gedepi setahun mung kari kurang seprapat jam. Tetap tetepke cetha yen konangan Kurawa Janaka timbul ayo dikeroyok dipateni Pandhawa iki Kurawa. Aja ndadak nggut api ramur. Kowe permadi aja wong wandu. Pancen tak andem yo ha konangan delikmu. Wis pungkasan lelaku. Ah, pungkasan apa durung pungkas. Kelakon sritring aku mati kowe Janaka tentang ning Tirtana. Aduh. Blow! Blow!
ora pangling. Iki dudu cah jagalan iki. Wah, kowe wer kuntoro konangan delikmu kowe mampus lu. Seram rata caya merata ayo mati kowe iki ora kutara iki mati kowe wah. Wes kowe ndelok nyangleng semut. Konangan Werku Toro. Dadak aku cah jagalan. Iya, aku wis timbul. Konangan marang Kurawa mlebu nyang alas. Moro gagi etungen wis genep 13 taun. Durung. Kurang 10 menit. Wis genep 13 taun. Ah, ayo mlebu nyang alas, ora kelep rangket dening aku kowe. Ini Kurosito ngukup ngamarto selawase Werkudara timbulana wirata mongko urung 13 taun pas dina iki kowe kudu mlebu nyang njero iki sing gawe gendro. Lah putuku wis timbul kabeh ning Praja Wirata. Nadyan to aku nyimpen ing selak ora kuat kumudu matur Kanjeng Rama. Aja dadi ati munggir Janaka, kepaksa aku matur Kanjeng Rama. Rama menika kewayah Janaka Kanjeng Rama. Kangko kula wonten dawuh leren dhisik oleh padha ajar main dadu wonten dawuh menapa sinuwun kowe krungu pawarta apa pawartos menapa wah mulo ya sok tilingno kupingmu Kangko pesabenmu aja ado pitik karep ben ngerti kahanan jaban kedaton wonten menapa ora nyono orang legewa semono kekuwataning mungsuh saka Ngastina kang dipandhegani dening Prabu Duryudana, Bisma, Durna, Basukarna lan Tirta nata sak kurawane kabeh. Kabeh padha miris nrenggulangi klebu jeneng ingsun ewadene mrucut saka ing gendongan luput saka kudangan paribasane nyolong pethek
Gustimu toro kang durung spiro umure kok semono ke waneni kangko wani ngadepi musuh keporo bisa nundung marang poro Kurawa kangko sinun piye punopo mboten kelintu pangandikanipun sinun keliru piye manep ingkang kula ngertosi ingkang saged nundung mengsah sanes Gusti kula utara ingkang saged mangsulaken mengsah abdi paduka lare wandu namipun Warahatmala coba to nek ora anakku muka kok semono kok panen iki kangko tuwuh kekendelane mungal dadane tanpa miris nontonake gegaman wah utara utara besok pantes gumanti ke Prabun saklungane anakku mbarep seto letopo nyang Gunung Sukori ini jebul utara wakile kakang nih mbetengi Praja Wirata sinuhun saestu sanes keng putra Raden Utara namung ingin sakit ngunduraken mengsah abdi paduka pun Warahatmala kowe iki omong apa? Kowe iki ora atur kok nglindri piye to? Kula matur menapa wontenipun saestu sanes Gusti kula utara. Ora cetha ucapmu kuwi mbok yo rada maju rene kok aku iki ora pati krungu. Dawane kuping tuwa ki ora pati tengen. Kowe iki omong apa? Maju mrene. Sing cetha oleh matur. Surum-surum Tiwangkara kingken. Dharmang ngoswa kang layon. Mong tenyo ilang manis watanan nirandu kumel kucem rahnyo maratani moro kaki balenono bagi matur apa? Sinuun mugi kawuningan ingkang saged ngunduraken mengsah sanes Gusti kula utara namung abdi paduka pun Warahatmala utara Warahatmala Gusti mangkono sang Prabu Mangsapati jer bapak abrit pedanane labet duka yasini pinampi aturing sang Merep sang Kangko ora mokal saking sruning deduka sigranya ndak kotaan dadu dan sawataken tumi beng batu ing sang Kangko ndak tak sakolo ponang lu diro seto medal sangking mbun-bunan nanging dari ngantos mawah ing siti prayetno salindrinya ndak tempolong amadai marang lu diran ing sang Kangko bong menungso ora toto anggap mbokoe ngremehke marang anak kulanang kowe ngebot ibu cawan itu dibangun aku lanang iki ganjar kotaan dadu kita tarung kakang watanan nirolandu kumbal kucem arah nyomaratani anggepan-anggepan kowe kowe orang rumang selita ayomi uripmu tak caket kemarang pasuwitanmu kowe ngeramek kemarang atma jadeng ratu kowe ngebut kemarang ucapan tu kowe rasakno kakang katos pun ditine paduka mboten rimah kemawon mugi paduka himet pilih kakang kalian kula nembe ngengker wonten negara Wirata. Yayi tak lakonani pancen kudu mungkin lakoning pun kakang apa wis jamane apa kepriye to yayi wong temen kok diarani goro yang ditemeni malah ora percaya yang digorohi kok malah gugu yayi mongko pun kakang lahir batin ngaturake apa anane
namung wekasanipun cingandika kakang lajeng dawahaken Ludiro. Wis Salindri sumingkira dinelok ing akeh malah kurang prayoga. Cara wong adang amung kurang sak sumuban Salindri. Mboten kakang, kula ngiman dhateng paduka kakang kangko. Tak sandangi dhewe Salindri. Yen pinujung nglakoni lelakon ora bisa tulung tinulung kudu bisa ngreksa marang keselamatane dhewe-dhewe Salindri. Eh. Salindri. Kula wonten dawuh. Anggep mopo kowe celandane ndak tempolong madhai getihe si Kangko. Cetha nek kowe tresno marang si Kangko. Semrintas sapa? Duh senuwun. Nyuwun pangapunten ketang anggen kula ngimen dumateng kawilujeng negari Wirata. Kula kuwatos menawi ngantos ludiranipun kakang Kangko dumawah ing Cirambah. Tertamtu badhe rebah negari Wirata sinudul. Kuwi saya ngilani dadaku iki. Ajeng getih sepiro? Kuwi beti tukang pasar. Kok ucapmu iso mbedahke Broto Wirata? Kula ingkang sowan Kangjeng Rama. Ah, anakku lanang, anakku lanang, oh, anakku lanang. Anak anung anindita mikul dhuwur mendem jero nyembuh asmaning wong tuwa kowe ya utara utara. Bapakmu wae kekendelane ora kaya kowe ya Li, bocah bagus anakku lanang. Wis ora ilang olehku gedheke karo anakku lanang. Wis ora tutup kuliahmu ora apa-apa. Ning nyatane kowe sekti mandraguna kowe ngger anakku lanang utara. Iki besok panguwasamu kabeh Wirata iki ya Nger Utara. Inggih matur sembah nuwun Kangjeng Rama. Waduh anakku lanang ya mung sira sing dadi wakilipun bapa kuat, makilipun bapa kuat ngendhenipun bapa ya Nger. Singang sono lenggah ana panguwasa cekelem ya aku tak trima mendhita wae. Tutwuri handayani. Kangjeng Rama kula suwun paduka tutuk lenggah ngasta panguwas negara Wirata ngantos paripurna ing benjang. Kulo dering pojo-pojo remen dados Narindra. Eh ning ora. Wis dadi waton raja yen Sudarma gumanti nata anak sing kudu ngendeni. Inggih, kula kepareng matur. Piye? Piye-piye caramu nundung musuh piye, Nggih? Tumuli aturna. Inggih, kula kelampan ngadepi dhateng para kura nitih kreta pusaka. Wah, kuwi dayaning kreta pusaka. Nyembuh kadik dayanmu, Nggih. Kawula nuknun. Kateng pusaka jos Jawah deres ora maido ora maido. Akeh ing kura pancen semono. Luwe-luwe Begawan Durna kuwi duwe neraca bala, durung Basukarna, durung Bisma. Wis satriya Maharata. Ning kok kowe menang karo satriya Maharata, anakku lanang. Kowe bebanteng ing negara Wirata ya Nger Utara. Kula nyuwun inggih, klamesan sami salang tunjang plajenging para kura. Mesthi wae wong sing nandingi anakku lanang kok. Kawula nuknun. Mugi kawulingan piye-piye. Caramu namake gaman mriki? Salugune mriki saged mangsulaken kura menika. Lah iya rak kowe to. Wah, pancen wah. Wis. Temonjo duwe anak utara. Duwe anak seta malah minggat ora pamit malah nyang Sukorini. Topo. Ora sangka ya mung ententeke dhuwit. Tanpa temonjo. Utari ya ngono jer yang-yangan karo wong liya wae. Wah. Si temonco sasekno ya mung kowe kok nggir. Kanjuk. Iya piye. Mugi kemarin ngosaranto sing penggali. Ingkang saged mangsulaken sanes keng putrapun Mutara. Lah ya kuwi to. Coba to kok semono ampuhmu sanes kula. Eh? Sanes kula. Aja nyentak to. Karo wong tuwa kok ngusui. Rama mboten mirengaken sanes kula ingkang nundung mengsah. Lah terus iki saged nundung mengsah abdi paduka pun werahat nolok. Wah, kepareng iki padha wae. Rama
kang jurumu Minggato. Aku ora sudi krungu rembugmu. Manggiri manggiri mino. Wis aku ora sudi nonton karo dapurmu. Kuwi wis mung setali tiga wong padha wae karo kakangmu kowe. Minggato. Romo kula dereng tutuk atur kula. Ah, ora mau tutuke. Nyebel-nyebeli wong urip. Cepat-cepat meripat. Minggato. Kula purun kesah waton sampun tutuk atur kula. Arep atur apa? Kowe arep obo apa ora sudi mujuti aku? Ora jegos apa jero obo wae. Minggato. Iki mung entek-entekke kas iki. Mangga rumiyin. Sanajan menika wujud lare wandu sanes sak bening tiyang wandu Kangjeng Rama. Lah saya nglindur kowe iki. Wong wis wandu kok dudu sak bening wandu terus diarani apa? Sak isore wandu iki apa? Sanes lare wandu menika kang wayah piyambak. Kowe aja nglindur tak patak watuemu. Aku ora duwe putu wandu. Menika kang wayah piyambak, putu kula Janaka. Sopo? Kang wayah Arjuna. Janaka. Ini oh putuku Janaka. Oh putuku yar. Wah salah putuku yar. Buyutku bocah bagus, buyutku bocah sikit Harjuno, Harjuno. Kok bisa-bisane kowe dadi bocah wandu to, Ngger? Iyang sungkem kula mugi kunjuk. Iya, iya tak tampa waduh, kowe ndawake umurku sembahmu tak tampa kanthi lahir batin Harjuno, jebul sira kang bisa nundung mungsuh. Sampuno dipun biantu Kangjeng Hyang Utara kula mboten kelampan nundung. Ah, saja gedheke karo bocah sing elek iki. Wis ora ene gawe napa-napa kuwi, iku ya mung wayang tambahan kuwi. Wis aja dirembug kuwi wis. Ora kuat kuwi. Inggih, labet anggen kula netepi wajib dados satyang negari. Paripaksa kula kita tumandang nundung mengsah. Ingkang menika Kangjeng Hyang mugi paduka tansah ngayomi dhumateng Kang Wayah Arjuna. Wah. Lah upama biyen biyen ngerti Janaka ora. Wah. Ora tak dadekke tukang ngladi krawitan karo beksa. Wah, mula kok bocah wandu kok joget kok apik men luwes temen. Tabuhane kok apa-apa iso. Tabuhan loro iso ngrebak ya pinter. Wah, ngendang ya kebukane ya ampuh. Wah. Nyiter kecekane ya gampang ya keranjingan. Wah, mulo ya anakmu kok ndrindil. Saka pintermu Janaka lega rasaning pun kaki nggir. Dudu Harjuna sing teko persasat dewa kang ngandung kabahagiaan Praten Kara Wirata. Mugi kawuningan mboten namung kula piyambak ingkang mapan ing negari Wirata. Sapa bae? Kang Wayah Pandhu sedaya sami swita wonten ing mriki. Lho. Ana kene kabeh? Nuwun inggih. Sapa bae? Koko Prabu Punta, Kakang Mas Werkudara, Kakang Mbok Drepati, adhi kula kembar sedaya mapan ing negari Wirata. Saiki nang ngendi? Sampun ngempal wonten ing pendhap. Waduh, buyutku nger, buyutku. Pancen bapak sentimen karo aku. Lah mlayune rono kok nendang mburi ra ya. Nek ora nyelakke ora enek. Yo entek edite.
Kiai Semar. Kula sinuwun. Iki jero apa piwalesku nyang para buyutku Pandhawa. Ora nyono aku ora ngerti yen buyutku padha mapan ing para Jawirata kabeh. Puntadewa, Puntadewa kok ya kaningaya temen kuwi mung tukang dadi tukang nampa sapon pasar. Pangkatmu tondo. Mula kok jare ngaku tau ngladeni Pratu Ngamarta Puntadewa ngladeni sesukan dadu jebul putuku dhewe. Kangjeng Hyang kula ngaturaken pangabekti. Iya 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 iya. Puntadewa, aku hukumen nggih. Aku pidananen. Hagung rumangsani dak sia karo buyutku. Tak patak kotakan dadu kena bathuke. Nganti mancur salindri teko nggawa tempolong madai getihe jebul Drupadi sing dadi salindri iki mau. Wah. Drupadi semono bektimu nyang wong lanang. Gelem rekoso sabat melabui nyang wong lanang pantes kanggo patuwadaning para ibu. Dah bekti nyang sipating kakung Drupadi. Aku njaluk pangapura ya nini, aku nundung kowe ya nduk cahayu. Ora moka yen kencoko nganti gandrung kapilang jebul pancen yo salindri iki Drupadi ora aneh angger irung doh gandrung. Ora dandan iki kok ngowahke pikiran. Saya nek dandan wah ora sapa ngomah calon lanang kowe. Werkudara kakek ku apa? Aku njaluk pangapura ya nggir. Aku sing matur nuwun kakekku ngayomi marang uripku sak sedulur. Kok ya bisa-bisamu kuwi sapa jagalan to nggir? Nglumukke balung-balung sapi, mbelehi sapi, dadi anake walakas barang. Mula kok ya mokal ing ngatasé mung sak anak jagal kok iso mbentengi praja. Mateni susar ora tukang ngampuh nundungku ora jebul buyutku Werkudara. Iya pancen lagi dadi lelakon. Drupadi, kula Kanjeng Hyang, pone yang mundut pangapura ya nggih. Nuwun dawuh sami-sami Kanjeng Hyang. Nang kula sedewa, nuwun kula, wah kowe ya saya meneh. Nang kula tok rewangi dadi cah sudra. Kowe gelem tak paringi gawean ngopeni jaran. Golek suket nglumpukke dedak kanggo makani jaran jebul nang kula. Esuk tangi turu wis ngeroki jaran. Sak goyange pisan jebul kowe nggih. Nun inggih, dados laman kok Kanjeng ya. Wah, wis nek ora kowe ora sing kuat nglakoni. Sedewa wonten dawuh, wah kowe ya semono uga nggih. Suwita ana ing Wirata jeneng Dama Granti. Kakangmu jeneng Tripala. Sedewa kowe tak wene pegawean. Ora gelem ana praja malah ana desa angon bebek. Ngetutke laku ning bebek jer ngelu sindok entitan ae. Urung metu bareng jer tok. Enteni. Nganti klimis drijimu. Oh, Sedewa. Kaya bisa-bisamu nglakoni ngetutke karo bebek. Nuwun inggih dados lampahan Kangjeng Hyang. Wah, iya iya. Janaka ya semono uga dadi bocah wandu. Lho, sapa iki? Kula Kangjeng Hyang menika anak kula. Sapa? Wayah paduka pun Abimanyu. Abimanyu? Inggih. Teka kene. Kula madosi pepunden kula Kangjeng Hyang. Walah, anak sing bekti nyang wong tuwa. Ora negake nyang wong tuane. Aku ya tau dadi kaya bapakmu kuwi nggih Abimanyu. Tau lungone anakku ora tau goleki aku. Aku mulih dhewe. Wah, Abimanyu. Sumusul wong tuamu kulon nyininggi. Harjuna wonten dhawuh. Gandeng aku ngrumangsani gedhe labuhaning para Pandhawa negara Wirata. Kang saka iku Wirata sak utuhe tak pasrah kenyang Pandhawa, aku trimo nemplek uripku nyang Pandhawa.
aku terima ngerekso wae. Lan Janaka utari anakku wadon muridmu tak paringke kowe ngger peken bojo Janaka. Nyuwun pangapunten Kangjeng Eyang. Eyang Retno utari menika sesembahan Gusti kula saha menika siswa kula. Kula perkewet krana yuswanipun langkung nem utari tinimbang kula. Menawi menika dipun paringaken kula, kula inggih ngaturaken penuwun nanging nyuwun pangapunten kula mboten saged garwa dumateng Eyang Utari. Sebabe menika siswa kula ora apa-apa, ora apa-apa. Guru kepek murid ki ora apa-apa akeh tunggale. Wis to aja dadak kowe perkewuh. Ora apa-apa. Dosen kepek mahasiswa niki akeh tunggale. Ora mung Janaka dhewe. Rombong aku ya ana Janaka. Ana. Guru kepek murid iki ya ana mung rombong aku kuwi. Sing gampang kuwi lho ya. Dewi ra muridnya tau kebi. Mula terus jenenge siswa dikromo wong wis jeneng tuwa. Wis ora sagagas murid. Murid-murid butuh-butuh aja tok campurke nggih. Kangjeng Eyang piye? Beli kepareng Eyang Utari badhe kula dhawuhaken kaliyan anak kula Abimanyu kemawon. Sinuwun kedah paduka nglenggana. Tuwin kedah paduka kepareng nampi sabab sampun dipun paringaken dhateng Ndara Janaka. Saking Ndara Janaka badhe dipun dawaken sinten kemawon kedah paduka mboten kenging suwala. Oh iya. Yen mengkono kareping si Janaka aku ya mung sadremo nekseni. Ning sajake ya wis sakbarakan nek karo si Abimanyu Utari kuwi. Ning apa bocahe gelem priye nggih Abimanyu? Namung nderek keparingipun Kangjeng Rama kados pundi? Ya nderek wae wong anakku ayu kok ora nderek iki. Edan apa? Ya, yen pancen wis gelem nampa, muga-muga Utari gelem nglakoni. Nggih. Babar lampahan menika mugi dadosa piwuca dhateng sagung titah utaminipun sanggyaning para sarjana babaran saking UNS mriki. Kamulya kedah linambaran prihatos. Kamukten kedah linambaran rekaos. Mboten wonten kok mukti tanpa rekaos, mulya tanpa prihatos menika mboten wonten. Inggih kanthi pun ngrekaos dening prihatos ingkang ing tebihipun munduh dhateng kuruping Pakarti. Oh, mengkono Kiai, ya aku nengseni. Gandeng sampun purning gati monggo. Jumeduling Gusti kula Pandhawa. Mahanani jumedul sumunar soroting UNS ing samunyuswa 18 warsa menika hanjaying bawana ing salaminya. Iya, Kiai, aku nengseni. Wondene kula sak koncing ayahe wajib ngrumaosi kathah ing rek lepatan kawula mamantu-mantu dhumateng para pamirsa saha para miyarsa lumantar radio Immanuel. Kula sak gotrah nyuwun gunging samudra pangaksama. Wekasane ngatur monggo sami asanti. Hayu hayu rahayu niskala jaya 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 salamnya UNS ing Surakarta menika.